sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Muga-muga kempal kula panjenengan wonten ing wekdal menika sing kabeh niate niat thalabul ilmi dicatet dening Allah dados amal sholih ingkang dipun tampi dening Allah. Amal ingkang saged dados sangunipun kula panjenengan sak wanci-wanci ditimbali ngadhep sowan ngersane Gusti Allah. Para rawuh sedaya, saderengipun kula lajengaken pengajian niki kula njawab usulan. Wonten sederek ingkang usul kalian kula liwat surat. Ora tak sebutke jenenge. Tak glendreng ya. Usule ngeten, Mbah Kyai badhe matur. Nek ana wong wedok duwe bojo lanang. Ayo ta ya. Terus dheweke niku lunga ngaji ning ora pamit sing lanang. Niku klebu minggat napa mboten? Niki pitakonane. Lah mula tak jawab. Nek pancen sing lanang kuwi gelem mulangi, gelem bimbing, wong wedok iku lunga ngaji ora pamit iki jenenge minggat. Ning nek sing lanang ora tau gelem mulang ngaji, ora tau mara ngaji lan ora gelem mulang ngaji sing wedok, nek sing wedok angkat ngaji ora pamit iki nek jar kula ora apa-apa. Asal wis ana pengertian lek pamit teko sepisan wae. Bapakmu pokoke aku nek dina Selasa ki lunga ngaji. Ketemu sampean ya tak omong ora ya teko tak lunga ngono. Ya. Wong aku nek ora anu karo ora lunga ngaji wong sampean ya ora gelem mulangi ngaji. Lha nggih. Terus mboten? Wis paham ya? Dadi nek sing lanang ki gelem mulangi ngaji lan gelem mara ngaji, wong wedok nek arek lunga ngaji ya apik pamit sing lanang. Nek sing lanang ki ora gelem mulang, lan palah ora tau ngaji, ini kadang-kadang nek dipamiti ya ora oleh. Iya apa ora? Ora semua ngaji bareng arek golek ndase apa. Lah iki ya ana wong lanang sing ngono niku. Nggih nggih. Lah mila monggo sareng-sareng kula panjenengan bismillah ngaji niate ibadah golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat sing bisa dadi lantaran slamete awak kula panjenengan donyane tekan akhirat. Para rawuh sedaya, matur ngon bab sing dingendikake Pak Kyai Soam. Wulan Suro niki dadi awal wulan tahun Hijrah. Dadi nek tahun Hijrah niku awale saka wulan Suro, Safar. Nek cara Islam ngono ya ora muni Suro kok. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niku nek cara Arab, niku tahun hijrah. Lah nek cara Jawa niku dikawiti saka wulan Syawal. Syawal, Dzulqa'dah. Nggih mboten? Besar, Suro,
Sapar, Mulut, Bada Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso, Syawal. Ayo wis. Ngene nggih. Niki nek cara Jawa. Nek cara Masehi, tahun niku diawali saka Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Niki nek Masehi. Lah, wonten ing taun Hijrah dipun awali wonten ing wulan Muharram utawa nek wong Jawa wulan Sura. Niki wonten ing wulan Muharram utawa wonten ing wulan Sura sampun kula aturaken ana dina sing banget kramate. Banget agung kramate. Ya kuwi dina tanggal 10 sasi Sura. Berarti sok Senin, Kang. Tanggal 10 ini sok Senin. Saking kramate dina tanggal 10 Sura, Kanjeng Nabi piyambak ndhawuhaken supaya umat Islam ki do kersa nglakoni poso sunat tanggal 10 Sura. Niku awal-awale ngeten. Kanjeng Nabi niku semerep tiang-tiang Yahudi. Pas tanggal 10 Sura kok do poso. Anjur ditakoni karo Kanjeng Nabi, kowe wong Yahudi kok tanggal 10 Sura kok do poso ki eneng apa? Jawabipun, tanggal 11 Sura niku lah pas dinten slamete Nabi Musa sangka penggrebegane Raja Firaun. Mula kula sebagai tiang Yahudi sing ngagungke Nabi Musa tanggal 10 Sura kuwi nindakake poso. Kanjeng Nabi terus ngendika, aku luwih berhak poso tanggal 10 Sura timbang kowe. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Sebab Nabi Musa nabi, aku ya nabi, nek kowe namung umat. Iki. Kok Kanjeng Nabi ndhawuhaken supaya umate nek tanggal 10 Sura iki kandha nglakoni poso sunat. Namung Kanjeng Nabi maringaken dawuh, la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku diparingi panjang umur tahun ngarep menangi sasi Sura, aku le nglakoni poso tanggal 9 karo tanggal 10. Ulama ngendikaaken nek ora tanggal 9 karo tanggal 10 dawuhe ulama, ayo tanggal 10 karo tanggal 11. Awet nek poso sedina tok tanggal 10 iki malah hukume makruh. Ora sunat ning malah mergo apa? Ngembari posone wong-wong Yahudi. Paham mboten? Lah niki mula panjenengan sedaya sok Senin tanggal 10 Sura nek do arep niat poso diawali dina Ahad karo dina Senin. Niki sunate poso Sura niku ngoten. Tanggal 9 karo tanggal. Lah terus nang tanggal 10 wulan Sura niki Kanjeng Nabi dawuh ingkang mawerni rupi. Bab keagungane tanggal 10 Sura iku antawisipun Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge nang tanggal 10 Sura gelem ngemek-mek sirahe bocah yatim, sakwise dimek-mek didongak-dongake njur bocah yatim ki diparingi hadiah, diparingi sedekah. Niki tiyang wau sing ngemek-ngemek sirahe bocah yatim niki karo Allah siji arep diunggahke derajate, sithik okae munggah derajat manut wilangan rambut sirahe bocah yatim sing dimek-mek. Kira-kira nek rambut ndas ki nek ana 401 kira-kira pira ya kan? Wis tau ngitung. Niki setunggal. Ping pindhone nang tanggal 10 Sura kok gelem ngelus-elus
sirahe bocah yatim ditungak-tungake njur diparingi sedekah niki kejaba diunggahke derajate di ngapura dosane sepira okahe dosane sing di ngapura ki padha karo wilangan rambut sirahe bocah yatim niki mau di ngapura kabeh. Nah mula awit sakniki sedek do angen-angen yu. Sok nek dina Senin sampean golek cah yatim. Wis ngerti yatim apa urung to, Kang? Wis ngerti apa urung? Sapa cah yatim ki sapa? Bocah sing ora ana bapane. Nggih. Nang ngono-ngono akeh. Nek ngono bapane wong ana kok wong wedok iki urung kabar dadi nganten mana. Ana apa ora? Aki ora ana bapane kuwi ora yatim nek kok ngono. Lah memang bocah yatim ki mung sing bocah sing ana bapane aku barang iki klebu yatim. Ya. Dadi angger-anggeran yatim niku ngeten. Bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapake. Lek mati ku apa gering, apa ketabrak montor, apa tiba saka uwit, apa mati ngendhat, niki tetep ditinggal mati. Tur ditinggal mati bapake iki nek kanggone bocah lanang iki urung umur 15 tahun. Niku naminipun yatim. Nek kanggone bocah wedok ditinggal mati bapake, dheweke urung umur 9 tahun. Niki yatim. Nek tinggal mati bapake cah wedok wis umur 10 tahun, iki ora klebu yatim. Mboten saged dihukumi yatim. Cah lanang tinggal mati bapake umur 16 tahun, ora iso dihukumi yatim. Umur 15 tahun tinggal mati bapake ora yatim kok. Iso dihukumi yatim nek urung umur 15 tahun. Paham mboten? Dadi ini angger-anggerane yatim niku teng mriku niku. Pokoke nek cah wedok tinggal mati bapakne dheke urung umur 9 tahun, nek cah lanang tinggal mati bapake dheweke urung umur 15 niku jane yatim. Lah sing kaya ngono kuwi dawuhe Kanjeng Nabi mula kon kula sampeyan nang tanggal 10 Suro cok dianake santunan yatim piatu. Paham mboten? Nah niki Kanjeng Nabi le dawuh teng mriku niku. Saking agunge tanggal 10 Suro niki nganti didhawuhake antawisipun kula panjenengan karo Kanjeng Nabi dawuhi poso, dawuhi nyantuni bocah yatim. Lan uga Kanjeng Nabi paring dawuh sapa wonge nang tanggal 10 Suro iki gawe kejembaran pengupa jiwa karo anak putune keluargane dhewe, anak putune niki wong iki karo Allah arep diparingi kejembaran rezeki nang taun iku. Upamine tak contohke kula nang pas tanggal 10 Suro niku sedekah dateng anak kula ki ambak, nang putu kula ki ambak, niki termasuk dawuhe Kanjeng Nabi. Kuwi mangke kula karo Allah arep diparingi kejembaran rezeki nang sakjerone taun niki. Ha mula sesuk ya kula sampeyan ya ngono. Bab nanggon tanggal 10 Muharram, tanggal 10 Suro niki Gusti Allah ngelulusake ujiane 10 nabi sing diuji dening Allah. Termasuk kaya Nabi Ibrahim diuji apa? Kok nyembelih anake lanang. Niku nggih lulus diuji tanggal 10 Muharram. Leres? Nabi Nuh diuji karo Allah. Banjiri nganti kelep kabeh wong kafir mati kabeh. Akhire banjir sop, asat medun saka prau, selamat tanggal 10 Suro. Jadi tanggal 10 bulan Muharram niku dina ingkang kathah berkahipun. Mila zaman Kanjeng Nabi dipun dawuhaken wong-wong iku disunatake kon poso tanggal 10 bulan Muharram atau 10 Suro. Sok tanggal 10 nek paringi slamet do nglakoni poso. Niat poso sunat derek dawuhe Kanjeng. Namung nuwun sewu Bu tak aturi prisa.
nek panjenengan badhe nindakaken poso tanggal 10 bulan Muharram atau tanggal 10 Suro niku ampun namung tanggal 10 tok. Bab Kanjeng Nabi ngendika la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku jadi paringi panjang umur menangi tahun ngarep aku le poso wulan Muharram tanggal 9 karo tanggal 10. Paham mboten? Dadi 2 dina. Bab nek poso tanggal 10 tok niku malah makruh. Bab posone ngembari karo amal ibadah wong ya. Mula Kanjeng Nabi dawuh nek arep poso tanggal 10 Suro gandeng ngono karo tanggal 9. Dadi lek poso tanggal 9 kalian tanggal 10. Iling-iling ya Bu. Muga paringi bagas waras. Bisa ikhlas nindakake poso, diterima dadi amal apik nang ngersane Gusti. Allahumma pun mila monggo nang wulan Muharram niki kula panjenengan nek arep mujahadah nang wulan Muharram supaya direksa sangka pirang-pirang bala Kanjeng Nabi nate ngendikaaken nalika ayat kursi arep diturunke saka Loh Mahfud nang langit donya niki ayat kursi niki gadah penuwunan dhateng Allah. Gusti kula ayat kursi ayat panjenengan badhe panjenengan turunaken wonten ing alam donya ingkang kathah maksiatipun kathah samubarangipun kula semantena nderek menapa ingkang dados kersa panjenengan dalem kula dipun turunaken wonten ing alam donya inggih nderek namung semantena kula gadah panuwunan dhateng panjenengan Gusti apa penjalukmu ayat kursi marang aku sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah panuwunan sae dhateng panjenengan menapa kemawon kanthi lumantar maos kula ayat kursi kersa panjenengan ngijabahi penuwunipun abdi panjenengan wau. Nek ndelok hadis niki kula panjenengan iki nang wulan Muharram niki nek arep mujahadah dokeh-okehno le maca ayat kursi. Paham mboten? Paling ora iku sak majelis iki dibetah-betahke ping 41 ngono lho, Kang. Ya rada sauntara maca ayat kursi ping 41. Dasar nek wis rada ompong ngoten niku ya ora iso banter. Nggih nggih. Ha niki mangke nek wis rampung maca ayat kursi ping 41 terus syukur ditambahi maca selawat ora ketung ping 100. Nek wis rampung maca selawat niki mangke sampeyan ndonga nyuwun dhateng Allah, ya Allah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca ayat kursi, wasilah maca selawat mugi penuwunan kula dhateng panjenengan ijabahi antawisipun nyuwun slamet donya akhirat nyuwun rezeki ingkang jembar halal barokah nyuwun anak putu ingkang solih solihah ya disebut kabeh nek kelingan nggih mboten niki dadi sing penting sawise maca ayat kursi terus ditambah maca selawat njur mangke kula panjenengan ndonga lek ndonga ora kudu cara Arab ora iso cara Arab itu kok cara Jawa malah cetha kok nggih to nggih ndonga niku cara Jawane njaluk niku napa sampeyan nek njaluk ndak ora iso gawe bahasa njaluk ndak ora iso awang ngene pane njaluk duwite ngono ora iso ha iki karo Gusti Allah ki ya oleh matur ya mengono kuwi ya Allah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca ayat niki insyaallah mangke nek kula panjenengan nang wulan Muharram niki dokeh-okeh kilek maca ayat kursi sedaya penuwunan panjenengan dhateng Allah badhe dipun ijabahi. Allahumma
Sebab ndelokke hadise Kanjeng Nabi, riwayate ayat kursi niki nalika badhe diturunaken saking langit teng alam donya niki gadah penuwunan dhateng Allah. Sok sinten abdi panjenengan ingkang nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca kula ayat kursi, mugi panjenengan ijabahi menapa ingkang dados penuwunipun abdi panjenengan Gusti Allah. Terus ngendika, nek penjalukmu ngono ya tak turuti ayat kursi. Kawulaku sing njaluk marang aku kanthi lantaran maca kowe, apa penjaluke arep tak turuti. Niki ngendikanipun Allah jawab karo penuwunane ayat. Mila kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng nanggone wulan Muharram iki do diokeh-okehke le maca ayat kursi. Syukur-syukur sampun nate kula aturaken wiridan ayat kursi iki diajekno pendak lebar salat fardhu 5 wektu diwaca ping 3. Sampun nate nggih kula aturke nggih. Pendak lebar salat fardhu 5 wektu sawise wiridan werna-werna sing wis biasa dilakoni ki ditambahi maca ayat kursi kaping 3. Insyaallah kula panjenengan karo Allah tetep arep diresa sembarang-barange. Awit napa ayat kursi menika setunggalipun ayate Allah ingkang nalika badhe dipun turunaken wonten ngalam donya gadah pematur dhateng Gusti Allah. Ayat Quran pirang-pirang ayat iki sing duwe pematur karo Allah namung ayat kursi tok arep diturunke niku. Sanese mboten. Namung ayat kursi ingkang gadah pematur penuwunan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Arah saking menika muga-muga awake dhewe do iso nglakoni kanthi ati sing lega lila. Maca ayat kursi, maca ayate Allah, muga-muga diijabahi kabeh penuwun sae kula panjenengan dhateng Gusti Allah. Allahumma amin. Pun niki mawon sing tak aturke, engko nek kowean ndak do lali. Sakjerone wulan Suro niki diokeh-okehke le do maca ayat kursi ya Pak ya. Kula ya ke ikhtiar bareng-bareng kali sampean, Ban. Kula ya ngetutke sampean kuwi. Nek kula niku biasane nek maca ayat kursi mboten kiat kathah, paling-paling mung ping 11. Kadang-kadang ya ping 41, kadang-kadang ya ping 300, kadang-kadang. Ya teko sak kuwate ning wae niate kula namung takarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan bisa nglakoni kanthi ati sing ikhlas lan dadi celengan kula panjenengan mengkono akhirat. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana khtim lana bil khairati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget dumateng sederek-sederek sedaya ingkang sampun midhangetake pangaosanipun panjenengan Romo Kiai Haji Muhammad Sholihun saking Tegarrejo Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Mugi-mugi pangaosanipun barokah dumateng kita sedaya khususipun ingkang sampun midhangetake. Mugi-mugi dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala barokah gesang kita, barokah umur kita, so barokah rezeki kita termasuk keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin.